kon sing sayuk-sayuk sing rukun ya ngono-ngono lah piye rek arek motor mabur ya lagun nes nenes li carane ya mas ya mas Munggah mekaten para sutresna budaya Gambyong Pangkur ingkang dipun paragani dening Dik Jeksi Lina Intan lan Dolik. Para sutresna budaya salajengipun kita keluarga besar Ketoprak Wahyu Agung Budaya badhe paring pasugata arupi Gambyong Parianom ingkang badhe dipun paragani widodari ayu Wahyu Agung Budaya Dik Anik A, Dik Betty, Dik Indri, Dik Linda, Dik Irfan, Dik Meti, Dik Cahaya, Dik Maya dan Dik Tino. Lha saking mriku monggo kita pirsani sesarengan Gambyong Parianom sugeng amirsani.
pisanan jaya sabarang ngosem mrono
atur kiana nuwun kawula nuwun sagunging pralenggah Kakung Sumawana Putri ingkang tansah dahat kinurmatan ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak lan sugeng pepanggan malih kalian keluarga besar Ketoprak Wahyu Agung Budaya ingkang mijil saking dusun Tenggang Ngrumpit Jenangan Kabupaten Ponorogo Jawa Timur Indonesia ingkang dipun pangarsani dening Bapak Agung Wahyudi saksayapun yen sami kasugata uyon-uyon manasuka tari gambyong minangka adab kabudayan Jawi sampun tumapakipun wekdal kita sagotrah badhe paring panglipur arupi drama Ketoprak. Ing dalu menika kita makarya kalian sound system Barata. Video syuting Demang Channel TV. Wayang kuno YouTube. Ing dalu menika dipun iringi dening Agung Laras dening Suwarawati utawi Pesinjen Ibu Katilah saha Mbak Rizka. Para pamirsa sutresna budaya ingkang bagya mulya ing dalu menika kita badhe mbabar cariyos sejarah wonten ing Praja Majapahit dawah perangan Brawijaya kembar. Sutradara ing dalu menika dipunasta dening Bagus Sogum Sarjono. Asisten sutradara dening Farel Wasidi. Pangeprak dipunasta dening Bapak Usbiri. Dening dekorasi pakeliran dipunasta dening Mang Tumang Karyato JS. Dekorasi ing dalu menika ning ora tak ning gak tak kok kuping dipunasta dening Tumang Karyato Sakon. kene Mas. Salajengipun paraga-paragawati ingkang badhe ngayahi jejibahan wonten ing dalu menika. Ketara ora? Gedrek ingkang angka sepisan gambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Iya, gak. Suba Siti Kencana Wungu dipun paragani dening cengkir gadhing kita Mbak Yuyun. Menak koncara dipunasta dening Farel Wasidi dening Patih Lo Gender dipunasta dening Yusuf Sutresno minangka sesepuh Sri Kencana Pati. Layang Seta dipunasta dening Yudi Widagdo dening Layang Kumitir dipunasta dening Adit Prasetyo. Kelir salajengipun gambaraken wonten ing Kabupaten Boto Selebar. Panji Wulung dipunasta dening Arik Suyatempo dening Patih Panji Pati dipunasta dening Andi Wijaya. Dening para prajurit dipun rameaken Radit CS prajurit saking Siswa Budaya Pati.
Kelir sajawan gambaraken wonten ing gambir seketi Resi Pamengger dipun asta dening Wiji Asmara dening Minak Sumena dipun asta dening Bagus Sogong Sarjana dening Mintarsih dipun asta dening Cinta Wijayati Anjasmara ing dalu menika dipun asta dening Niken Ambarwati Waito dipun asta dening Tatik Wijaya dening Puyengan dipun asta dening Menik Wicaksana dening Porembang dipun asta dening Meti Sakanca ing desa Paluangga Sentanumurti dipun asta dening Bapa Pareji Saridin pemain saking Sri Kencanapati dening Damar Wulan ing dalu menika dipun asta dening Bintang saking Kabupaten Pati Denis Prayitno para sutresna budaya menawi bedhan sami nggadahi kajab syukuran acara ulang tahun acara Agustusan utawi acara apitan saged nimbali keluarga besar Ketoprak Wahyu Agung Budaya saged menghubungi HP ingkang sampun tertera wonten ing ngajeng panggung menggah mekaten para pamirsa pandhapuk-pandhapuk ingkang badhe ngayahi jejiban wonten ing dalem menika ramelan boten kita boten saged mangalembono monggo dipun pirsani dumugi titi puraning pawiyatan busananing ngatur Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti mekaring budaya marahananing kuncaraning nusa lan bangsa sekali merdeka tetap merdeka sekali jaya Wahyu Agung Budaya tetap jaya jaya selami laminya ya. Kang Mas Layang Seto. Kyai Layang Kumitir. Menawi titi wedal sak menika Damar Wulan menika kaperang purba lan wasesa ingkang supados brastok ananipun Wuru Bisma Minak Jingga ingkang titi wedal sak menika mbalela wonten ing kraton Majapahit. Kyai Layang Kumitir. Kakang Layang Seto. Aku ngerti yen to kabeh mau Kanjeng Rama Patih Logender kuwi wis ngutus kelawan aku kelawan kuwi. Yo, kon jampangi lumagune Kang Mas Damar Wulan sing lagi wae nindakake margayo.
Merjaya urupis menak jinggo ning ewon dene iki wis suwe anggonku ngranti Kang Mas Damarwulan mbok menawa ing satengah alas kene Kang Mas Damarwulan Kang Mas Damarwulan mesti bakal lewat ana ing dalan. Wih pancen bener. Nuwun sewu Kang Mas Damarwulan. Pripun kabarusanipun panjenengan menika bingkas karya merjaya urus Bisma Minak Jinggo Kang Mas. Jadi layak sih. Oje. Wis kelakon aku tumuju ana ing Blambangan. Kang supaya merjaya urus Bisma Minak Jinggo. Ing wektu dina iki aku wis entuk karya. Pustakane Bisma Minak Jinggo wis kelakon tak. Sampun kelampan Kang Mas. Wah, yen to Kang Mas Damarwulan menika sampun bengkas karya merjaya Bisma Minak Jinggo menika Kang Mas menika sayak. Monggo mustakanipun kula beto kalih kula. Kang Mas Damarwulan kula tega lan mentala panjenengan merjaya panjenengan Kawis layang seto. Reh dening Damarwulan menika sampun pejah. Bukti wonten ing asta panjenengan. Mila Kanjeng pustakaning monggo tinggal suwan ning mojo wae. Panjenengan dadi ratu kula dadi ratu Nepati. Kaping pira induk paring pitutur marang kowe. Kok isih sembrono banget. Damarwulan. Nek pancen durung ditimongso sira kabundut Gusti Kang Maha Agung. Roh kang pisah marang jiwa ragamu ora kuat suwe. Mbok menawa Gusti Kang Maha Agung paring palilah. Uruh kang wis ana ing alang-alang kumitir. Nyawang ragamu isih utuh. Nek pancen durung titiwanci ning kapundhut Gusti Kang Maha Agung, sukma sejati baliyo marang raga sejati, Nger. Sik to, sik. Layang seto layang kumitir wonten pundi, Bu? Iki sing takon aku. Kok nganti ana kedadian kaya ngene? Kowe nganti gumletak ana Bantala iki. Ya. Iki asal usule ya kepiye? Mula bukane kowe nemu sapa? Monggo kowe ana lakon kaya ngene iki ora ngerti to kowe. Ning sadurunge ana lelakon iki, kowe tinemu sapa? Bapak Sentanung. Ya, ya. Sampun kelampan kula tumuju wonten ing Kadipaten Blambangan. Ingkang supados ngripih Dipati Bisma Minak Jinggo. Nanging ewon dene Dipati Bisma Minak Jinggo boten kersa kula ripih. Satemah dadosaken paperangan dhateng kula lan Bisma Minak Jinggo. Dadi Wuru Bisma Minak Jinggo ora kena kok ripih. Wong Digdaya rek kok ripih. Sapa wani karo Wuru Bisma Minak Jinggo? Pusakane wae ampuh. Ora kok gampang diripih sekaing wong ora. Nek tanpa nganggo cara ya kangelan. Lah, iguh lan bertikeling bapa kang wis tak dawuhake marang Kresna ing alam semana, mesti kowe kelingan. Kok ayahi apa ora?
Anging tuju ahayunipun kula kepanggih dhateng garwanipun Bisma Minakjingga. Dur, Satemah kula dipun paringi pusakaning Bisma Minakjingga. tak banjure gandeng kowe iki rumangsa kesesar karo Wuru Bisma ya. Kowe duwe ego, gandeng garwane kuwi seneng karo kowe, kowe mesti njaluk bebono. Aku gelem karo kowe, waton aku kok turuti karepmu ngene ngono. Ya, banjure Sak sampunipun kula cepeng tiyanggelipun pusakane Bisma Minakjingga. Kula benajeng dhateng Bisma Minakjingga satemah. Bisma kawon. Lajeng mustakane Bisma kelakon kula tigas. ya pinangka kanggo bukti nek Wuru Bisma Minakjingga ki wis temeka pati, sirahe kok gawa. Lah ngono ngendi? Iku emang. Tak sampunipun kula mbeta mustakane Bisma Minakjingga. Wonten ing satengahing wana wonten adi layang seta lan layang putih. Ya, terus Ingkang badhe sabiyantu dhateng kula. Tumuju wonten ing kraton Majapahit. Nanging imanipun kok wonten satengahing dalan kula dipun limpih. Kula dipun dhateng pusakaning Yayi Layang Seta. dadi rimuke kowe didherekno ning Majapahit, kowe dileno nganti kowe ora ngrumangsani kena apa-apa. Mbok kowe kena pusaka, mbok kena apa nganti kowe lali drusila iki mau. Lah, gandeng bisa ketemu kelawan aku yen tak delok mono kok isih ragamu utuh. Wong kodating jagat pinasting Gusti Jawata nemtokke titah mati kuwi wis wanci. Nek durung wancine isih ana usada, isih ana sarana bisa waluya temeng jati temeng waluya. Kowe wis bisa waras meneh. Monggo iki sayembara dalem ingkang sinuwun ing Majapahit, kowe cilik ngrandat gedhe mateni Wuru Bisma Minakjingga ing mengko badhe rak digajar, rak mestine ngono to kuwi. Lah, dening ana lakon kaya ngene, nalika kowe mateni Wuru Bisma Minakjingga iki ana sing meruhi apa ora? Menawi panjenengan tampet dhateng pas berkawis tento seksinipun menawi kula lampahan ngerjai Bisma Minakjingga. Wonten kok. Sapa? Wonten sanes garwane Bisma Minakjingga. Lah ya iki. Becik ketitik kala ketara. Arep dikaya ngapa wong bener, wong jujur bakal jujur. Monggo iki waeta puyengan pinangka seksi yaiku bojone Wuru Bisma Minakjingga. Lah iki mau ora ndereke. Kene waeta puyengan. Mrene. Ya kene. Wis ngerti karepe, kowe dadi bali. Cekasipun kula menika boten mangertos. Menapa kekajengan panjenengan ningali kula kalian Yayi Puyengan? Ya, anane diceluk ana perlune. Ora ana perlu kok ditimbalike ora ana. Ing alam semono geger blambangan ya. Sing teka kono rak nak Mas Damarwulan. Nah, gandeng perang gedhe Damarwulan keseser ungguling yuda pinangka biyantumu bener. Nah, tempo ing perang rampung Wuru Bisma Minakjingga temeka pati. Kowe ya nekseni. Kula seksinipun. Kowe ya nekseni. Nek patine Wuru Bisma Minakjingga saka tangane si Damarwulan ya. Lah pusaka loro cacahe tampana igumu ya tangel lamun to. Kok Damarwulan ki iso nyekel. Gandeng kowe seneng karo Damarwulan kok kowe iguh kok carane piye ambreh Wuru Bisma mati. Mongko pinangka seksi wujud ya, pinangka seksi wujud nek Damarwulan mateni Minakjingga kudu nggawa sirahe. Mongko iki no tengahing alas, sirah iki ora ana tangane Damarwulan. Tanganipun
Ya wis diganggu dening wong liya sing ora cocok atine. Menungso ki angel kok. Guyu awor, jajan awor, turon awor, atine serik iku ya akeh. Iki rak sedulur. Ning gene ngopo? Jabane alus, kabeh padha alus, jerone padha kaya ngono. Ya mung dadi pangati-ati, apik ya apik didelok sik. Ya. Wangku kepiye? Ya ngene ya. Rening iki pinangka sayembarane nak Mas Damal Mulat. Putuku iki mengko teka ning Majapahit, padine wuru Bisma Winakjingga pinangka seksine kowe. Sinajan ora ana bukti ya, ora ana bukti ning ana seksi. Lah, bukti mengko nek pancen ora iso mbuktekke asal usule pati saka apa ya tak manggulamu. Mula Damar Wulan ya aja kesuwen ya. Dal munggah ning Pandhawa. Jaluk pengadilan ya. Pinangka seksi wae to lan puyengan. Yuk. Bereke. Senor gunung ukuran bundar pinulo Dawuh katimbalan kula Sang Jita Ratu. Dipun sumindakaken anggenipun Sinar. Namung ngestokake dawuhipun Sang Jita Ratu Kencana Wungu. Pak, Nggih. rikala semanten. Kula pikantuk wangsiting Jawa. Nggih. Pak, sinten ingkang saged ngremaken Raja Majapahit. Ipun Damar Sasomu. Ajeng kula utusan dhateng kene. Kados pundi pawantosipun? Sang Juwita Ratu Bendara kula Ratu Kencana Wungu. Ampun kuwatir. Waton negara Majapahit enten patih Logender, wong sing cetha nek pinter, wong cetha nek kondang, Majapahit mesti jos. Nuwun sewu Juwita Ratu. Ing ajeng Juwita Ratu sampun dawuh sasmitanipun dewa pangimpen dalem negara Majapahit isa tentrem yen ana suwitane kanoman sing jeneng Damar Wulan. Lak ngoten. Jaman saiki iki aja ngguku ngipi nemen-nemen, aja ngguku gambaran nemen-nemen. Iya nek iya. Ning nyuwun sewu. Bakal kelakon wonten tiyang kecelik. Ning nggih kula ndonga wong Damar Wulan ki mantu jeneng kula ya Sumelang. Kula ken ngawati layang seta kumitir. Mila dipun rantos sawentawis kabaripun. Kanjeng
Ning nggih ampun kaget nek enek wong kecelik. Nah. Ditotok. Nah. Ben bagus. Nah, nek nganggo ditata ben bagus. Kono matur ngersa dalem sing aja matur aja selak-suluk dupeh katon melok. Nek A yo kandhake A, nek B yo kandhake B, ora kena ngapusi mundhak dosa. Sapa sing ngapusi dosa? Nah. Nuwun dalem sewu Sang Sweto Ratu. Parang ujo atur. Kabar layu ing medal sakmenika Kang Mas Dawarmantur sedo gugur wonten ing Palogo Sang Ratu. Damar Wulan mati. Atur sing prasaja. Nuwun dalem sewu Sang Sweto Ratu. Ampun sak semelang. Sak sampunipun Kang Mas Dawarman menika gugur ing Palogo nanging kula sabiyantu dumateng Kang Mas Dawarwan merjaya urus Bisma Mak Jinggo namung kula Sang Sweto Ratu dawah ya dilayan kumitir. Gose, aku tak takon nyambung aturmu ya. Wataem, ra iya ta? Bareng kowe ngerti Damar Wulan dipateni karo Minak Jinggo, kowe ora trima. Wataem, layang seta, layang kemitir. Lho dulur kok dipateni, mesti kowe ngamuk ning blambangan. Sakwise kowe ngamuk. Ngamuk, urus Bisma menika kula pateni mo. Wuru Bisma Minak Jinggo mbok pateni. Lah buktine apa? Mustakanipun mubut menika Sweto Ratu. Ing ajeng kula sampun matur menawi enten tiyang kecelik ampun lara ati. Lah sing dikudang-kudang ki Damar Wulan, ya ta? Sing entuk gawe layang seta, layang kemitir. Ning ampun lali babakan ganjaran. Sapa sing iso mateni Minak Jinggo rak dadi ratu. Monggo. Dados cetanipun ingkang saged ningkas karya menika Layang seta, layang kemitir. Ngapusi dosa lho, Nggih. Wong ngapusi niku nek ngapusi dosa. Nate dawuh sapa sing iso mateni dadi ratu. Pam. Nggih. Menawi ngaten leres saturni. Menawi dewa menika saged